Kepriyeun Masir ya dan Masir gumunku ya buket mbok apa bleket taket orang Masir kan gede apa iya no iya ide somboknya pada enak itulah lah kayak maning aku pada noh kok sombok orang sing enak gila. Nah, sombok enak jan. Jadi gelet nasi enak gitu lah. Kebangetan temen ya dening model sentimen gitu ngisen yakin. Kowe ngerti nasi enak sing gedhek ya, Gong. Oh alah. Nah, kiye mandan lagi keton kayong mandan orang larani ngolong mike ya. Walah, tak mau ya. Miki wis ngomongi orang nana sing pada mlebu ki gamelane. Mulane pare dudik-udik iya. Kang arep ya. Golek kowe ngarep ya. Kepriben? Ngapa-ngapa sih sabar. Kae anu pintu tak pati. Iya nyosi sabar. Angger ora sabar wis bubar katringi ya. Iya. Takdir. Priwen? Nyong bena metu. Kok bena metu iya? Ya mati gumun. Ora tahu-tahu pendembungnya dan lisit banget iki lho. Pendembungnya orang kaya tahun 2017 ya. Aku mek gumun kok dadi beda warna bunuh ke priwen. Ya kayaknya. Bunuh kegeruduk minyak apa kowe melong-melong sing ora tahu. Pangene lagu jauh lah sih ketemen sorok. Iya. Pancen bangkit kita wali seneng Pak ini. Iya, ada mati kesuwen. Melas. Melas apanya? Melas pokoknya pada biro nih. Iya. Hah? Kepriwen. Sang pentul kan nembete bawah medal. Ya. Medal saking panti sono. Ning panti
Apa kira-kiranya orang metu sekang pantai ikan? Pantai apa? Pantai ikan kuwi ngisor kana pantai ikan bokoe tukang kono iki. Iya. Orang ngerti pantai ikan satu jiran. Ngerti pantai ikan. Yo, kowe sing ditakoni malah nyampe-nyampe mari kusira sih. Kuwi jenenge ya bobo. Gile tokara dewek. Aku apa ini ngereaksi? Aku reaksinya anak. Aku tadi langsung masuk kali sana balik. Ye. Ya reaksi ge. Reaksine wong mendul aku sing tegumuni kas gemien. Umpama orang gak makudi ya kena buk, orang gak makudi itu orang main ke sini tak dipilih aja. Apa sok bukaki? Mari kebutuhan ingsun. Anak perempuan kudi nanti 30 tahun. Ngerti ya lu gede tenan orang mangkap. Kena iya. Mani nang latar ngomong pada anakku. Iya. Dilalanya nang latar ngomong pada anak ngomong aja gue. Yang tak matur sih. Ya Allah matur sih. Awak udah urung matur ki urung. Yo kita sih orang matur ya aku yo urung kondo karo kowe kok. Iya. Yo apa sing arep diaturke karo para pamriksa dodol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awas dul nang sore yange. Oh iya. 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 Dikinum. Ana sok belum sungane kae takdir. Kapan? Ana suka tak adoni. Dinang esuk kowe bareng belum sungi. Siki. Oh, ki gantine ya. Esuk kowe dong belum sungi ya. Woi, yo ora apa-apa kowe nek kanggo kabeh. Nek kaya kuwi gedang kepik telu nasi dikecang kudu rata kowe esuk. Esuk sino ngembet kowe maning, ngembet sino maning iki kowe. Aja nalare terus kowe sino terus kowe kaya kowe iya. Ya ngejaban nang tengah radune kuat. Iya. Tapi barangnya sing ora kuat. Sangkone sing goblok. Bisa kuat barangnya. Walaupun tenaganya kuat tapi barangnya sing ora kuat. Kepareng wadir. Dumateng Bapak Saminata. Sak keluarga. Pun sedaya. Ayolah. Sok, nego kayak gua kena. Iya. Kowe bikin ngomong Bapak Saminata, gini pun sedaya. Iya. Siapa yang salah dari maksudnya? Ingkang kawula tresnan yugi. Gue apa yang udah jomak nang dalangan iki. Iya. Nyong ngerti kang ana iki kowe aja ngomong. Dalange batin iki lu sebel. Iya yakin temenan. Ora ketang tekan maring. Dok, apa? Pemalang ya. Kudu. Pekalongan Iya. kali penduduk kok. Apa ora kesuhnya? Kowe berarti kalau dalangan ya nemu sih bubuyutan ya. Iya. Wis bali nang sisi tak jono. Iya iya iya. Iya. Sak terusan Bapak Lurah. Ya jangan terus senang. Iya sak rangkatipun ingkang kawula hormati ugi. Nah, nanti dimarahi ya Pak ini. Iya. Alah. Para sepuh. Lan kini sepuh. Lan kesepuhan ingkang kawula suwuni do alam restulipun. Doa. Iya, aku ya. Aku maring tulisan yang ora jelas. Ning kemarin ngato. Sangat paham. Iya. Para tamu dalam kuwodinipun. Sampang. Apa dulu apa ya? Iya sendiri. Ingkang kawula minulyahaken
Pentul ora bakal suwe. Masa? Mergane wektune wis pendek gitu. Iya. Suami matur. Wis cukup. Aku arep njaluk iseng-iseng lan karo Ibu Waranggana Miarsih. Nang apa mbene mutus agela iki mature direk. Ora bakal suwe banyak. Wis kabeh tak aturi. Ana sing tak suni doa, tekan restu. Ayo bapak kalung lurah. Ya tak puja kena. Moga-moga bisa kelaksana kasih habis tujuannya. Bener sama temenan anggar kaya kue. Bisa ya? Iya. Mulane golek ndongakna kowe setiap hari ke jangan tikeri. Ini mana kelaksanaan. Iya. Orang bakal undang menyong kayaknya. Moga-moga kelaksanaan ya. Nek kok ngurus kelaksanaan kok ngger rombongan ora diundang awas saya juga kowe dulu. Iya. Nah sing ngger kelaksanaan anggar pedul ora diundang awas dulu kowe juga kowe ya. Tak wakai dul kowe. Alasan anak ayo. Alang ngasuk. Iya, lah sabar ya lah mau nyoba bikin aja nih. Pol sabar terus nanti bubar orang sampai bisa aja dul. Soalnya sih dilakoni kae. Ada penginginan lapin je. Orang sabak kok ngapa? Iya. Bang lapin sih menging ya. Mau gundul maring aku je. Nyodani ya garap tapi kau mau lapin je kalau susah kayak gue deh. Bilangnya ya kemenangan tukangnya mengingi. Ya takbir. Kepriwen? Jangan jaluk hiburan deh. Hati hiburan. Pokoknya nak pentul sih. Orang bisik, orang bakal nolak gitu. Ya, apa balik? Tepangan pokoknya. Iya.
Oi. Terus gawe seneng-seneng ning genyong. Yen iki jam dijujuki duit. Ya, ana dijujuki duit. Bapak ngerti dia jaduk lagu apa karena Parikan Gunung Sari. Iya bayar ya, malah wonge malah dunga. Keberuan angin sorbok, keberuan angkat doan. Doan yang kene Pak ngerti lah, kesun iki duit. Anu Gunung Sari itu kali Bagor. Di atas maning gewen aduh. Awon nama nih. Anu Gunung Sari. Gunung Sari kali Kroya untuk kali Bagor. Iya kali Kroya bener. Nah gini ki sadurunge Pak Ati niki ajeng dinamelaken gini ku Gunung Sari mungkin mbok kurang bagus nggih nyuwun tambah duit. Nggih. Ya kaya dokter. Ya bukan salah keruputannya kula nggih nyuwun duit. Ya bolak-balik kuwe. Ayo dadakul Kang Dusiran. ya Iki. TKD ana sing ngopo sogan iki bagus ora bagus urusane kok pendul iki. Nang apa sih dene Gunung Sari iki kaya ora pas. Kanggo pendule kaya bae kok. Iya. Boleh Gunung Sari jeneng ora bagus. Pendul Urusane pendul iku. Kan kepenak buange. ya, kok ora pendul sing lagi dadi lapor kan Siki arep kaya ngapa sih ngabi nang arep kok. iya pendul. Orang aku yang ngono. Orang ambil kita kondalang timang iku. Kenapa man? Yang Nuridin iki pendele nyuwun majoman. Nah, agi didiwong nang arep mandan pun nanggung jawab lah. Kaya delok pengajoman karo sing ora ngerti ya. Oh alah. Urung apa-apa wis didisit mbok mati. Mbok mati mbok plasok. Dul. Abi waras, ya syukur. Gunung Sari ya. Ya, Gunung Sari. Oke. Tambahe bene rokok kowe Dul. Tapi dulu jangan ngerti. Sehat. Alah, nomor cici sehat nggak ngerti. Ya.
Dul, sambut Dul. Ya jane ya sing luwes ngomong ya pentul kok sing jaloke pentul. Iya. YouTube guys. Bapak lagi nyuwun lagu Gunung Sari. Iya, maring pendulan maring sak rombongan kabeh ya Pak Kesiran. Iya, pendulan ini pun nglampahi jejogetan Gunung Sari. Kirang pas lan kirang melani dumat manah panjenengan Pak Nardi. Saking diri kawula nyuwun sikunging samudra pangasami. Iya. Yang berpantara 11 Pak Nardi. Ya. Ditambahi Pak Nardi. Iya. Sudah pas wajah ya. Iya. Balik. Wajah kita pernah kebuk. Iya. Kebo siki. Ya bayar pun kan foto. Iya. Rati nangyo kudoro. Iya. Ya. Pak Wisam. Air paling wis dudukan. Ya minggu paling. Apa kok nenek? Ya wis dudukan wae. Nur
Nah, betul boleh pada lewat pada mundur. Baik gue pokoknya persen ya. Kalau kondisi ya kemarin jangan kono, di kemarin anak gue suka pinggir kolam gue, suka pinggir pantai kan, iya. Ya, sunang anak baik, kumpul beli desa sunang kono. Aku demen anak pinggir pantai kan orang papang kok mbok pengen kumpe barang ya bekon ibarat kono sekalian. Apa dul? Hah? Jadi manut orang kaya wingi ya. Karena badan wis kerasa nempel boki galak banget lagi nampak kalongannya dia. Iya. Aku baju-baju ngerti rainnya bejebur kurang ajar banget ngebosik banget bajel banget ini nampak kalongan rainnya ngerti teles iya sini magal kalem ya Tumbenya kabeh gue lang, iya. Nel kabeh su gue. Gue kalau remberek gue kok dikokok dewek ora apa-apa. Ki siji. Apane? Uwis. Uwis. Wis. Pas banget kok pesen kako. Ya, Jul. Kowe bejal banget ya, Jul. 2019 ya kebone manak ya. Ya. 2024 kok manak papat. Ngaco karo bibite. Ada kalau bibitnya ya. Bangsa bibite apa anak irung. Lah ya kan anu buka menang di bebek salah balik ngawin nak aja nek kola. Ye. Saja irung. Ae kok buntu. Iya. Tuh prakasa. Lemaan. Anak kumpul-kumpul biasa ngomong berarti gue ada yang ngobrol.
bilang coba.
iki wong ate lubuk ning taman. Sing gendut kuwi ning dhuwur malaikat. Ya, wong ate lubuk ning taman. Hati-hati kuwi sing gendut. Ning jowo kabeh iki wong ate lubuk ning pantai iki. Iya kuwi sing gendut ning jowo kabeh wong ate guling ning pantai. Wawasi kuwi. Wong ate kecebuk ning pantai. Ayo. Yo ngaso-ngaso kudu mangang-mangang sih. Ojo pada kurung-cung ya. Oh sing layak nih kesele pot-potan kepada sing sicil lae. Mangang-mangang ya. Nek ora ana goreng dhewe. Wah, nek putih dipangan awas to. Kuwi ana sing iki bagian iki. Nah. Ketone padha sumringah wis padha kleweran ya. Lho kuwi Mas, diawasi kuwi dhek gendut manek guling kabeh ketemuan sesuk.
Abad tuh wis arep malih. Balur kan.